Oke, semisal di sore hari ini kita santai-santai ya. Ise song kelingan, bisa kan? Kape kenangan sing telu dilakoni kebayang-bayang nganti kekowo mimpi iso gawe nyaman rajaminan duweni hatimu semuanya dilambaikan yo. Koyo lagi wingi bermana awak dewe iso ngobrol tekan wengi rasa sliramu wong sing paling kemati ora nyangka kowe sing paling larani yen wis ngarani ditinggal wae ya. Kau tiba
sing paling.